Anak pitik mau muni, piye pitike? Pitike mau muni piye nak? Kuku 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 ngono ya. Ngono, turu ning dapur senengane. Ya. Senengane turu ning dapur ning dapur. Senengane turu ning dapur. Ning handing piring, ning handing kompor. Ini sading isa-isan. Kayak bocah. Kayak bocah. Senengane ning kono. Ning sanding isa-isan piring. Iki anakku. Padahal kandange ning kene padahal. Kandange lepo enak kandange. Ditekel apik, ditekel. Enak kemule kae. Kandange tingkat 3. Enek pasire, enek pakane, enek mimike. Iki pakane ning jero kene. Cek ora gelem. Kandange rego gedine pol malah apik kandange dhek omahku. Ya aku. Apik kandangmu karo omahku. Lek ora biasane dhek turune ning kamar sebelah kene. Kamar kosong. Ning kono kae dhek senengane. Ning kono senengane ning meja kae. Kamar kosong.